supply kuwi. Kayak ngene lah ya Allah Gusti, dirusakno. Piye lek pino malah mbok rusakno kabeh. Ben kene ae. Ora aku. Kok arep Lah piye lek kowe ngono kok aku tak sayuti kok. Mak. Loh. Ya aku ki ora tanggung jawab. Mangane dibuaki ngene ben ora pahit, sing mari pahit iki lho. Putiknya itu namanya putik. Putik, ya. Kamu di sekolah putik. Ditambah ya Mbak Mai. Putih kiki. Ini namanya putik. Puting. Kok malah puting? Putik. Rangkuman dari tanaman pohon. Ayo kita tunjukkan. 1 akar. 2 apa ndek wah apal iki aku dhek sik gak apal. Blabokan. Blabokane apa? Kulit-kulit. Jenenge blabokan. Iki nang IPA dia. Nek masalah ngene iki Nggih, daun-daun ini seperti ini ki di IPA biasanya. Nggih. Aku iki jane sekolahku pinter iki. Nah, aku kalau dibimbing wong pinter kok jane pinter. Karek mengarahkan saja aku diletakkan di mana? Di dokter apa di hukum? Hukum napa, Mak? Hukum alam. Tapi kita cocoknya aku nang apa? Mur, kita aku cocoknya nang apa, Mur? Kita dokter Mur. Dokter yo kita cocok yo. Mak iku lho. Dokter Paduan sekarang. Iku walah jos. Jeneng Mur aku jipuk nanuku Mur. Kon keterno aku iki Caca. Salon, telepon. Aku gak iso karaoke gore. Amit, Mak. Aku mumet aku ora iso karaokean. Sik. Sedina tanpa karaoke kayak gak iso, Mak ini. Nek gak jindrali Arifin malah digugu dulu. Sama Caca. Penak men. Iku ngono nyewa. Wani nyewa pira kowe studione? Lho tiga putune kok nyewa. Nyewa ora? Nah ki Nara. Nah. Aku jalan sewan Pak anu tep. Sewan tep. Kangger gak ndambok balekno wis sedina, rong dina. Hitungane wis beda. Hitungane beda kuwi kok. Aku ora digowo. Tahu iki gladrah bener Pak. Mantan muring-muring Pak. Bar bendo nang kono ya nang kono. Dandan lho ya. Andone wong jepat nang kono ya jepat nang kono kowe. Ngrasakno lho, komet cah sakmono kae iki lho glewo kabeh kuwi. Aku sementara aku tak bualang enek dandan-dandan kuwi. Mbah, bendo nang kono jengal nang kono. Ora eneng. Wes, Mur iki kesukaan Lek Dames. Sitoke anu Mur, kuwi jamur Rina. Terus sitoke kesukaane Bila, sambel tengke. Mau? Kesukaane apa anu Mur? Aku gagrah kaya aku kok nek milih kesukaanku dhewe nyekor awakku dhewe masak kok macem 17. Oke, sukaanmu apa umpamane? Sambel orek. Paling ayok. Oblok-oblok kan gunane. Ndarate nang jalan. Kan lho rumah wis gak sama masak. Oblok. Apa duduk soto dari jene. Nek iya wis soto. Wes men nang dolan lho, kita ngomong lho. Wong TP urung tak koe-koe. Aku susah lho kan kowe gak iso nganu aku. Kowe tak perkoto mbah apa pokoke.
Wis pokoke kowe anggere gak tau tak celuk gak tau anu tak celuk terus kowe ngantek keceret kowe arep buyak. Wis mari iki ganti anu mon. Kowe diolah iki dioseng. Engko bar ku terus oseng jamur terus nyambel penyet. Apa neh? Goreng kerupuk, Apa neh? Ya Allah. goreng tempe embus, Apa neh? sego goreng ngono segari jek. Ya Allah. Tak goreng. Goreng sego. Yo. Pokok aku uripku tak gawe anu los. Mangan yo los. Nyah. Ono nang tukang. Bilang. Tukang mbok kei pira yo patas mbok ora ngarah ora. Aku arep mangan lho kok mbok ngene tukang. Lah iki mae sing aku Apa pokok tukang aku yang biadok ya wong kene. Pisanku ndek iki kok. Kosek. Pokoknya nek aku gak doyan nek tak eme tukang. Nah, lek dames ya Allah lah piye lho kok. Biasane ngono. Ora usah nganggo basa-basi, urip kok basa-basi. Tukang kok istimewa. Nek wis gak kanggo kondarane lagi mbok wene. Iya gak men. Lu jangan perang-perang dina ya ora nggowo. murah wong-wong ora enek kok digoleki. Aku nang ndi lho. Kok ngantek gek enek lho. Lho dinteni ra mulai ya aku njak wong tok. Tadi aku telepon, HP ini dingin yang gimana? Tak gawe kabeh. perang-perang dino iki jangan ki asem-asem ora enek wong mut. Pasane iwake yo urung bayar, terus bayar mulu. Mak, iwak sentak pangan gue bayar, Mak. Bayar. Ya Allah. Iya, engko penting pangan karo aku masak iki tok, dosaku saiki. Ya Allah. Mbokku karo oblo-oblo akeh. Tapi seorang damis gak ngomong di aslinya damis gitu. Kayak hati dan tidak sombong lah. Iya Nyambel terong, dong. Mak. Iya nyambel terong. Iya, Pak senengane sambel terong. Tak pernah terong. Iya. Kok dia kok masak tapi tak masak kabeh iki wis medhon anune. Nah, aku sini kadung emosi. Emosi apa mau masak kok emosi? Iya lah. Ya ini aku ora mbok olah-olah. Ini kok ora ngetokno. Aku Lah mbok jangan pamer aku gak suka. Oh gak suka tuh mau ayo dipangan teh. Ono nang lek meneh ngono. Aku kesempatan tak bantroi mak iki. Kowe iki nek muni dipangan tek iki lon-lon kok iso mbok aku iki nek gak suka yo gak suka. Ngono. Kok malah mbok kaya Jangan dia sampai tak irisi ya gak sido ya gosok buak. Padahal iku sampai tak olah. Regane larang lho iki mbok gosokno. Ngene iki kowe sing koplak ya kowe ngene iki. Lah wong sampai tak irisi sampai tak masak iki jere ora masak kuwi. Alah, padane alasan. Alasan piye wong terusan nyamuk Lah. Jangan kuwi kok Lah alasan. Terong kono disambel kok Pak bingung neh. Ku nyambel anu. Oh butuh kowe blinak-blinuk kok. Untunge butuhku gak nero aku. Nek entuk aku wah berat. Berat para wawuh. Mbae senting. Berok-berok. Terok wong gede halus-halus. Terok lek gamis berok-berok. Iya, pemirsa ngono. Ora koyo keluargane Buni halus berpendidikan. Arep buka. Lah padak kok ngono. Ora apa. Aku kira apa-apa nduk padak-padakno. Kok aku sapi yo ngene. Apa terus kon piye? Aku gak iso. Golek sing halus kono lho nggih gak iso. Tapi bunine tak ngono. Lah, halus apa, Mak? Oh, berat-berat kok benungan. Mak, suara mobil. Cherry. Tandane tipe. Alhamdulillah, Mor. Aku tak karaoke dhisik ya, Mor. Iya, Ndang. Kok tega? Teko. Aku malah damai kok nek karo iki. Aku gak damai, Mbak. Aku gak iso nyoteng. Pak, putu Pak. Gak iso
nyuting ya wis dulu bajar teruk-teruk. Iya. Iki mah dienakno wong kok ya mak yo. Tapi tak soplak kok berane. Dienakno wong kok. Kan Rasane nang wong wong wis. wis ukang-ukang ngene karo scroll HP ngono kan sama gawe. Jadi kok sama gawe. Enak-enak omong. Gila iki ndekmu matane bendel-bendel lah. Loh, kayak dinane bendel ya, Mbak ya, Mbak mau wis ero. Gila apa sih? Bendel kena apa? Salon. Alhamdulillah. Salam di balai. Ya Allah, ini matur nuwun ya Lur. Aku sing matur nuwun. Aku iki sekurangnya matur lho. Rusak. Ngadeg tene kabeh. Beng. Mbok rusakno kok nek muni ngono. Mo alah kok iso. Sekurangnya rung sampe sange. Dadi ra iso iku lho kok Iso. kok salah kok rusakno iku lho kok. Sampe ku rasa nilai-nilai iki kowe. Jaran kok nilai nang ndi no? Kabeh-kabeh kok mbok rusakno. Yang dinggo mak semua barang elektronik. Lho, rusak. Tenan? Dibatune entek. Ora. Wes wes. Saudara-saudara. Carane ora ngene iki. Lho, ilang. Mur dirusakno mur, klomor dak lamur. Batune entek wis. Ya Allah, Pin kok iso mbok rusakno piye le Pin boyak kok ijan pokoke kowe nyilak kok rusak kok dadi rusak. Mana rasanya ndemek bandaku. Keret. Kok iso nyilek kok sing ngomong sapa kok tak pilih kok. Aku pilih aku takut pilih kowe. Tak kancing kowe. Rusak iki piye? Kok kok rusakno piye lek kok mending ngene gowo piye? Aku ora ero. Ndingi tak go apik-apik ae kok. Bro gak penak iki sayangan iki. Ya Allah kok iso mbok rusakno iki lho. Ana lho. Kok iso Ning kon metu kok malah. metu salahe sapa lek tak dileno? Kok Pak dilapa dirusakno iki Pak niki piye Pak? Ya Allah Gusti, piye iki? Iso ini. Iku nek gowo piye lek kok gede ini? Ora aku dindingi ya tak pondo. Ndingi tak pondo ngaripen kok gendong. Lha iki iso singah ngene iki lho ya Allah, Pi, kok mbok rusakno wae kok iki regane larang. Segawa iki sapa Jessica? Aku. Sapa? Mandor. Iki lho iki mandor. Tak bopong kanggo ceklek kuwi. Lha ngene lah ya Allah Gusti, dirusakno. Wul. Piye lek Pi nang mana mbok rusakno kabeh? Ini tukang guru iso. Gak apa-apa iki. Wah, udah. Ya ora apa-apa piye lho, Arifin iki jago iki senengane nek nganggo barang wong ngono. Oh, yo wong tak batek kene kleru aku bateke. Kok nganggo barang wong sak penake ngono lho, barang dhewe ja tak rusake gelem ora. Oh, tak beleh. Mobil lho, tak rusake ora. Mobil tak gajakno kok mobil rusak. Lah iki yo mbok rusakno. Mas ada. Gua bapak lagi Dik. Iku lah. Iya kok iso. Batek iki lho lali. Aku nak angkat yang dhuwur ki nek wis nek pegangan ki. Piye iki? Oh, ini bateke iki. Buat cincin kene. Ah, cincin kene. Lho aku dingi lho, ning kono yo Mbak Mur yo. Aja aja geret on. Engko nek rusak Lah tak pondong ngene. Yo berarti kuwi. Iya, ta loro. Oh, anak Mbak Mur arek videone. Aja nek papingan aja digeret kok nek rusak angkat ngono. Kok digeret. Ngene angkot dibati. Ngene yo coklek le. Iki sing kono. Wah, kok ora kok kowe batek kendel. Wes iki go geret rono rene mas gogrok. Gogrok nang ngene tak cekel yo. Tembulu babi. Iki mbok geret rono mas gogrok. Iki suarane wis gerok-gerok iki lho. Lho suarane yo sama. Nek rasane nempel-nempel. Lah bengong ngono. Bengong lho aku malah kandhane men itu berdiri. Alah,
Iki apa nak? Mbok apa kok dipedhotno? Ora. Belir aku nek. Makanya suarane ngalane suara iku lho, Mas. Oh, disabun. Tenang. Ya Allah, Pin, kok cuma napi, kok sini tak kok aku sak aku ki kok aku kok malah rusak nang iki to. Kita dandane kok iso. Pak iki lho Pak dirusak nang Pak. Nah, ayo, mau. Wes aja. Nek goro dulu. Mah, Iki lho jedok, kok iso ayo. iku nek teli kok malah busak. Bongkar ya. Tukang-tukangan kuwi. Biogat ya, sunah-sunah. Iku Nah, kok mau ngagret kabeh iku. Dewe kuwi sing kakang koyo rek. Iki rek. Nah, ya mau. Kene kok tak sabu kabeh malah. Rasa ngile kok rasa ngile Pin. Pikirannya kabeh. Barang kuwi Kowe sing gejong kok kene. Bos apa nyelagi nama iki? Kowe. Pirek kowe. Kowe iki pet. Kok ngangkat ngene kok. Ngangkat ngene kalau tak sanjut. Ulah. Go ngapa dhewe. Takok kae Mbak Mur si urip iki lho. Wonge. kok dipetelo iki. Padahal iki dilus-lus. Iki matani apa ora ngono. Iki lho sing mbok cangking iki matani. Iya, iki lho, suka kon iki kok. Duh, Iki lho matamu. iki Ora lho. iki mbok batek ngono. Iki mak dikanggo ngono ku ndara. Abot kok sono. Sekolah teni kok pekok. Ngono. Kok kowe. Are kan salon desa. Dia gak duwe Sekolah nang teknik boyo. Ayo, go. Tentono. Aja malah rusak kabeh kok. Lagi piye ngene? Gedor, aku gedor. Gendor kan ngono, gendor bagian listrik kok mbok ngono kene. Sukir. Sukir. Bojone sukir saiki. Wis mati sukir. Bojone iso bongkar estar. Matamu. Iki bojone Umi. Ukuran aku maaf. Oh, apa sih salah kowe kok? Nah, yo mak. Maaf kok nah yo men. Aku barang apa-apa. Capek demo. Bongkar kok kene. Keblok bek elektrik kabeh. Pin, aku ki mir-mir. Elektrik iku nek wis mbok potole pegaro nggone klo elektrik wong sing Rokan iso rokan. Wah, lampu aja, Dik. Aku di semen nek nggone gak iso. Bojone Umi. Elektronik. Mah, Iya. ora. Iku mundur iku malah jebol kenane. Ayo sido ora. Basah! Rusak kabeh niku suarane engko malah enduk kabeh. Asam lho gawa rono tuku dhewe kok. Pin aja pin. Lho ki cara dhewe ora kok kena aku kok. Jerone ya Allah. Jerone tangat gludak. Enak klutuk-klutuk kene jero. Servis kalau mau. Ceblok matamu. Iya. Tak angkat kerasnya. Gludak. Kowe nganggep pisan kok mbok lombokno kabeh. Iki lho, Boy, iki kok alah kosok. Ayo Iku tak itu pengaruh dalam musike. Alah, bergetar opo. Iya tapi di bener. Oh, dia bilang makan. Enggak ora kok, saya buat tidak ketemu. Wis tak ngono. Lah kuwi yo ngono cah Tommy lah ora tau jawab. Ah, yo. Aku Langsung mulai. langsung mulai wong pengajian wis bar kok kono apa? Ngepel. Itu tugasnya sapa aku ngepel ngatini. Lah kuwi nang dalan. Ning dalan piye bos ning yuban kowe. Ayo. Gluduk. Aja rusak iki. Budak kudu kan. Aja kok injak tanahku. Budak, Mbok. Alah, Mbok, gasah wis, gasah. Kok tak wonge tak korene ae. Nek gak iso aku iso ngawasi. Bongkaran iki kene. Wes colong mesin butak. Wong kaya tuku ngono obong kok. Nah, Lagi bro. cek. Oh, sebenarnya kena. Sepuluh ya. Ayo tale. Kita masuk. David. Ora aku. Kok hari Lah ini. nyilek kowe ngono kok. Aku tak sayuti kok. Apa? Loh. Aku dek iki.
Ya aku ki ora tanggung jawab wis ora nak. Nyeting tok, Mak. Aku nyanyi sedih. Aku selalu ngandani diam, aku ngonten. Aku sesuatu di ora ngeloni Di ayat. kau nih kan dijaya akhirnya assalamualaikum. Enak kan gurih kuwi. Nyetel lagu banter. Sana iki jajalan mak piye. Aku gitu kok. Kok dipaksa. Kamu tak pernah buat tak kerja nono gitu. Ciren aja. Oh gini ki kayak nek sedih-sedih kabeh sama. Kayak nek sedih sedih kebacot iki Pak. Ada dikancingi kabeh. Urung baru dikancingi. Oh, kamu di barang iki gak tahu awet ya. Di pensil ku ya Mbak tak dandakne bolak-balik ya. Kayak nek manfaat iki. Lah kok dibongkari malah gak ero malah. Kabeh iki. Perawat ya. Nek ora atiku ikas tak kon janjani. Nek tak dandani Apa sing iku lho Mak, sarana sing ahline son Mak ya ngono. Iso. iya iki karo ngene piring yo. Masak. Mbok mau. Nasib ya. Regane. Piro kae Mbak? 6 apa 10? Tak ngono regane nang. Aku kok ngono aku tak kei salon gantung kedeten. Mosok nggo wong mbek 6. 6 juta, 6 juta kok. 6 ya Pak. Aku tak kei salon gantung tak ucap nang ngene. Ora dileh-leo kon. Nang mbok leo. Angkat itu angger ya iki kan. Mau iki Mas Eko apa metu enak rapine aja digeret ta. Lah iki digeret Mas, goblok-goblok. Wis tak Kowe nek ero di roi bocah ngono kuwi. wis yo terus diangkat karo Mas Oni diingi kuwi nang kene iki jare ora digeret berarti rusak iki nang kono. Teko kono malah bosok. Iku dianu enggak digoreng kok Digoreng. Jadi dioseng. Oh, seng iki. Terus nek pedang saya gitu. Mbak. Dona. Mama masak ora? Masak lah Mor, ya Allah Mor, kowe iki omongan pisan pindho kok ya tunggalane japlek kok. Jarane masak Lah, kok medono. Lagi mengkan masak kon ngedono urung enek sone. Lah iki sone ku tang penyanyi. Kok yo ro ae iki. Mbak Mon. Tadi. Salita menjenta. Ayo sini. Nam. Mbak Elina ki gubet ae nek kene yo wis. Waduh. Aku tangane kerja ini ra bayari. Wah, ngono ya aku. Ya Allah, ya Allah. Nyambel teh.